Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengakan Nantua Jian Siyudana saking kelas X Sedaso. Petugas isih ngusahake kanggo mateni geni kebakaran alas ing Gunung Lawu. Kebakaran iki wis kejadian tersetu kalih dasa kalih Agustus 2011 Kolomben. Mangsa ketiga kang dawa kaya mangkene pancen mbebayani kanggo daerah alas sing garing. Tanpa ana penyebab saka menungsa wae, kebakaran alas bisa sewayah-wayah kejadian. Merga pang sing padha garing apa meneh yen ana penyebab saka ulahe menungsa. Hubungan Anyak Gebuk, Rabu 8 dalu waktu Indonesia Barat, Setu kalih dasa kalih Agustus ning Pangoro 3.9 RPG Manyul BKPH Lawulor. Penyebab kejadian dipirakne wong goleki tawon ngurupake geni kanthi ngenani menyang godhong-godhong garing ning Gunung Lawu kasebut. Tembung Menteri Lingkungan lan Kawasan Siti Nurbaya menehake informasi dina Selasa 8 Agustus 2011. Saka laporan jajarane sing katambah positif, geni kanthi cepet gedhe amarga akeh tuwuhan sing gampang kobong, akeh krinyuh lan alang-alang sing wis garing sebute. Geni sing durung bisa dipateni merambat menyang Pangoro 40 sing dituwuhi tanduran pinus ning Jogorogo Ngawi, Jawa Timur. Ambo palemahan alas sing kobong sekitar 30 hektar. Usaha sing dilakokke yaiku mateni geni, koordinasi panugas saben alas BKPH Lawulor, Palmok lan warga sekitar kono. Kejaba upadi mateni geni digawe penyekat kanggo nyegah merembete geni. Tambah Menteri Siti. Kedadian iki kudu kita tanggapi kanggo pembelajaran supaya kita luwih hati-hati anggone tumindak ana ing alas maupun komuniti. Mangkene pawarta kebakaran alas ngagem basa Jawa diaturke.